Sapa sing dadi dosa asmamu Raden? Sapa jenengmu Raden? Ya aku Raden Janaka aku. Raden Janaka sing gedhe dhukur iku. Sing gedhe dhukur iku sapa sing gedhe dhukur iku? Aku Brontasena ya aku. Wah, aku Brontasena aku. Sejo lan kakarepanamu nganti ana sakjerone alas Winang Sraya iki duweni karep apa sliramu? Duweni karep apa? Kok sliramu wani nyasak alas Winang Sraya gini? Kamu kok alas Winang Sraya iki niku sing jumenengi wong kaya aku. Iki alase alas wong akeh. Aku liwat kene iku yang duweni hak aku. Iki sak karepku. Wah, kurang ajar. Sliramu wani mlebu ana alas Winang Sraya. Wah, lamat dadi tail mangsamu kon pangan karo buta sing sak giri suda iki.
Saiki takonono kakang sing loro mangriko karo aku seru kakang sing loro Janaka karo Sena iku sing loro sing telu iki kakang takonono kakang ya jajal dak takonane Raden sapa kang dadi dosa asmamu Raden sapa kang dadi dosa asmamu ya aku Kuntadewa aku Sang Prabu Kuntadewa aku barepe Pandhawa. Lah sing sesemu iku sapa? Sing sesemu iku sing buri-buri iki adikku dulurku kang pernah ana. Yaiku Nakula kelawan Sadewa iki. Wah kakang iki beneran kakang. Lah beneran kakang panganan jange mek loro dadi 5 kakang. Aku sing gede dukur Sena iku kakang aku situk iku kakang. Bariko kakang sing papat ya adi menawa kaya mengkono
ndak takonane Adi. Pokoknya sliramu siji lho Adi. Iya Kakang. Aku Adi riko siji sing gedhe dukur seno iku Kakang. Iku kok sing ndak kadah tolo moksa. Kuntadewa ya jana panah. Aku mang bledek buron laronku Kuntadewa. Bledek buron laronku apa sing kok bledek apa perupakno kewat. Kok gak sing tak bledek ya wong loro. Seno karo Janaka iku. Seno karo Janaka. Sing wani nyasak alas lengket wilang Sraya iku mang. Ate dadi pail mangsaku. Ya kena. Dulurku yaiku kok pangan oleh kena nanging sing pantes iku sing mati tuwa dhisik. Wah kaya apa Adi? Kaya apa? Lah kok sing tuwa jane sing mati dhisik. Moh Kakang aku Kakang. Lek sing iku dikaturno aku moh Kakang wis tak temah aku wis gak mangan Kakang. Ya aja ngono Adi. Aja ngono Adi. Wis kadung dadi panganan ae dhewe. Ayo dipangan Adi moh Kakang. Nek sing tuwek iku dikaturno aku moh Kakang. Wis gak sida mangan riko dhewe sing mangan Kakang. Kuntadewa. Ya jana panah. Sliramu gak duwe ora duweni salah karo kaya aku. Sliramu kudu mikir. Sliramu kudu mikir. Ndak pangane Sena karo Janaka iku. Sena karo Janaka iki sing tak mangan ora. Aku ora malilai menawa aku ora kok dhisikno. Sing kok dhisikno mestine aku sing dulurku kok sing kok dhisikno. Wah, kaya apa Adi? Kaya apa Adi? Sing tuwa jaluk dipangan dhisik moh Kakang aku Kakang. Nek sing tuwa dikatut wis tak temah wis gak mangan nek Kakang. Oh iya. Prakseksa kekali. Arsa nadah kala mangsa kananing Brontasena lawan Janaka. Den rangsang ngungkul-ngungkuli panjenengane nata ngamarta Sang Prabu Kuntadewa. Boten kenging kersane yang awong tuku kersane yang panduk. Raseksa kekalih arsa rangsang ngungkul-ngungkuli Sang Prabu Kuntadewa kenging perbawane ajiwaran ngelokro busanane udar bebengsing. Raksasa kekalih dados Sanjang Bathara Kumajaya kanan Kumorati. Ayo
ingkang untuk ngaturaken sembah pangabekti yang kukulun ya dewaku Bathara Kumajaya Kumaratih aku ngaturna luput dewaku ya anak ulun titah ngercopot dewane Sang Hyang Bathara Kumajaya kanan Kumaratih aku nedha nrimo anak ulun sliramu kabeh aweh pitulungan yaiku marang ulun Kumajaya Kumaratih sliramu arsa menyang tindak menyang ngendi kok nganti ana sakjroné alas kene inggih pukulun kula saderek niki derekaken inggih menika Eyang Abiyasa pukulun arsa upadi kawontenanipun inggih menika dalu niki dewa niku ngandhapaken wahyu pukulun ngene ya anak ulun sarene sliramu anak ulun kabeh yaiku titah Ngercapada para kadang Pandhawa wis aweh senjata petulungan wis nglukari ulun saka pawuhane dewa saiki ganti ulun bakal aweh pitulungan marang para kadang Pandhawa inggih matur sembah nuwun pukulun menawi pukulun arsa paring tetulung dhateng kula sakderek iki pukulun ya ngene ya Sena iku ana buriku yaiku ana sandangan siji jumlahe sandangan jumlahe siji iku kena digawe sak dulur 5 iku wah kaya apa wong sandangan siji kok digawe 5 digawe wong 5 apa ya kenek wis sliramu aja kakean atur moro gage sandangan sing tak centelno ana uwit ana buriku ora enggal gawe ya nak ya moro enggal gawe nggih ngestokaken dawuh pukulun niki kados pundi pukulun ya anak ulun sarene sliramu wis nganggo sandangan sing ndak wenehake dina iki sliramu ora kena gawe jeneng Pandhawa ya nah dina iki sliramu ndak wenehe tenger yaiku Raden Bambang Pancakersa Raden Bambang Pancakersa lah maksudipun kados pundi pukulun kok kula diparingi
asma Raden Bambang Poncokerso. Ini ya maksudnya Bambang Poncokerso itu ponco tegese limo, kerso kekarepan. Wong limo karepe dadi sawiji. Wong limo karepe dadi sawiji. Iku maksudnya Bambang Poncokerso. Nah dina iki sliramu ora kena bali mancang yaiku Ngamarta. Ora kena bali menyang Ngamarta. Anak ulun mlaku ngidul ngetan parane. Ngidul ngetan parane. Ana guru engko sliramu nemu kabejan jati. Nemu kabejan jati. Iki menawi ngoten Pugulut ngestokaken dawuh tambahipun pangestu Pugulut. Lah aku tak bali merkayang ya, aku tak bali merkayang. Iki Pugulut ngestokaken dawuh Pugulut. Nganti teko endi ya wis aku tak bajutno yaiku kanane lagu ngidul ngetan. Nah iki kok kaya kesasar ana pedhepokan ngarep iki pedhepokan dijajal ndak lebonane pedhepokan iki. Kanjeng Rama ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Rama. Ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Rama. Kanjeng Rama panjenengan kula aturi dahar boten kersa dahar. Panjenengan kula aturi ngunjuk boten kersa ngunjuk. Napa ingkang putra niki gadahi kelepatan napa tos pundi Kanjeng Rama? Kok panjenengan
boten kersa ngendika niki. Kok panjenengan boten kersa ngendika niki? Lepatipun ingkang putra menika menapa Kanjeng Rama? Lepate menapa Kanjeng Rama ingkang putra niki? Iya nak. Ger. Sliramu iki ora duwe lepat apa-apa. Wong ae ger. Kanjeng Rama iki wektu dina iki yaiku nrimo paukumaning dewa nak. Kula sangka iku nak Kanjeng Rama ora kersa dahar, ora kersa dawuh, ora kersa saring. Menawa paukuman saka dewa iki ndang dilukari ngono nak ya. Inggih Kanjeng Rama ingkang putra ngaturaken duka Kanjeng Rama gak apa-apa nak. Gak apa-apa nak iya nak. Gak ana critane wong tuwa iki yaiku tega karo anak gak ana putane nak. Gak ana critane. Lajeng Kanjeng Rama ngantos benyeng napa panjenengan nglampahi kang kados mekaten iki. Ngantos benyeng napa Kanjeng Rama? Pun Rama pun bapa iki ora mangerteni nak. Ora mangerteni. Mulane saka iku nak. Pun bapa iki ya wis tak lakoni ngono ae. Ndak lakoni ngono ae. Lho iki ger sing ana jaba iku kaya ana tamu iki sing jaba. Sing ana jaba kaya ana tamu nak. Jajal dilok sapa iku nak? Sing ana jaba iki dilok nak iku nak. Nggih Kanjeng Rama. Lah iki kadose bendoro panjenengan iki. Bendoro panjenengan iki. Sang Gusti Naledra kula Bathara Trisna. Nek ngono aturan pinarak nak. Aturan mlebu. Nggih, kula aturi mlebu. Monggo katuran pinarak. Katuran pinarak Gusti. Sekaring taman lanang jagat milang kori angupaya metro saya saya Gusti kados Gusti kula Sri Naledra Bathara Trisna kados Gusti kula Sri Naledra Bathara Trisna niki Gusti ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahadat papada Gusti iya kapiwara dak topo pangabekti ora liwat Anoman puja pangistawane
uga ditampa nanya. Inggih kapundi wonten mustaka kacencang wonten pucaking rikna mugi dadosaken jimat kayuwanane ingkang abdi Gusti. Ya syukur nek menawa kaya ngoten. Inggih Gusti ingkang abdi nggih ngaturaken sembah pangabekti Gusti, ngaturaken sembah pangabdi. Ya tak tampa ora liwat puja pangistawane semoga ditampano kapundi wonten mustaka Gusti kacencang wonten pucaking rikma mungkin dadosaken jimat ingkang langkung paripih Gusti. Ya syukur menawi kaya ngono, syukur kapiwara inggih pangistaken dawuh Gusti. Rawuh ingsun ana kene yaiku siji sambang tele marang sliramu. Ping pindhone aku arsa paring tetulung marang jeneng para. Arsa tetulung marang jeneng para. Inggih matur sembah nuwun sanget Gusti. Menawi Gusti kula Sinanendra Bathara Kresna arsa tetulung dhateng ingkang abdi kapiwara matur sembah nuwun Gusti, matur sembah nuwun. Ini ya kapiwara. Aku kok rumangsa welas yaiku nyawang sliramu. Sing wektu dina iki sliramu napa paukumaning dosa. Nah kapiwara iku abdi kinasihe Bathara Tresna. Aku kok ya uga yaiku ora tega ora mentala. Inggih Gusti ingkang dipun kersakaken bendara kula Gusti kula Sinalendra Bathara Kresna kados pundi Gusti. Kene ya kapiwara sliramu tak tulungi yaiku apa sing kok gawa iku penehno aku kekno aku paukuman sing teko dewa dinane iki wis luka iki menawi makaten Gusti kula tak dawuhi dhateng putra kula ya gak